Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak menyang tawang mangu nganti lingsir senging ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni manggil aku manggil yen kepethok pipimu mas tak jiwel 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 oli janjine jarene alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan seliramu ora teko Silvi dalam jroning batin panjenenganipun Pak Bayan Nambang keparengan dika Silvi bareng diopeni Dirjo nek lemu imen jere wah cocok abuke iki cocok ya Pak ya. oke katul karo apa Gampang oke ya manut. Jan. Sing ngendang kuwi karo aku ancane sentimen kok, Dik. ya Iya ya. Jan-jane Kang Mas ning gelagatmu saja nyurikani hatiku sujana Kang Mas kencan karo wanita dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak menyang tawang mangu nganti lingsir senging ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni manggil aku manggil yen kepethok pipimu mesti tak jiwel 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 lali janjine jarene alasane nyanyalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan ora teko tuh gentak kentu eh jas janjane Kang Mas ning ganti gelagatmu saja nyurikani hatiku
Siap. Permintaan semakin banyak, permintaan semakin sore, permintaan semakin banyak sekali. Ini nuwun sewu. Mari. Lagi nyari. Nengok letih kuning. Sing nandur terang dawa-dawa kuwi sapa antet Hina cerak menut jahayu. Walak kali wak akton. iya aku piye neh Dik aku teko apa neh neh antet Guyuk kon aku ngapa. sing nandur telo kacang dawa-dawa blungker uleren kuwi sapa antet Hing Jawa apane nek nyayu? piye Hing Jawa apane? piye Hing Jawa apane hing Jawa? kacange Oh kacange. Kak Ino, anakku hing Jawa ngono. piye Kak Ino, anakku kirangku Jawa ngono ya. lah dawa apa ora Jawa lah. Hing atur aku nyawanya. Nyawanya. Hing atur aku nyawanya. Ora tau ngentet kowe, kok meneh. wah urung tau ngentet aku deh tenan Ana ora kawarai. Ngawutan, gratis. piye Pokoknya anakku kawarai. warai apa Gantit lah. iya Hmm. antet aku mau tekok ngene iki terus ya sing nandur timun blungker kuwi sapa antet Senatur aku nyawanya. Ben aku nyawanya. Weh, lalu. Won, weh, dipaske ora penak ngono wis nek mrucut ngono ya sakit Iki kowe nak pati kowe. aku sing gak pati iso Ini nung pati ho. Dak kali tembang kangen. tembang kangen Tembang kangen. ampun lenggah joget teng mriki kalih kula ya Pak Dentit Yuk, tembang kangen yuk. tembang kangen Mas goyang Pak Den Wayah wengi hutan krimis ora uwes banyu kang tumatas dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah tutut kampung rasa kang tak ampet agane lara bedaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi
pancen sliramu wis ra kelingan lewat tembakangan aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa apa lali apa pancen wis ra ngerti sakten nate aku mung tansah setya ngeteni baline endah manis sing eseme lewat tembang kangen iki wujud tresnanku kadek emosi Arde JNS wayah bengi hutan krimis ora uwes-uwes banyu kang tumatas dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak aman agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi sayang aku sayang kamu rindu ingin bertemu lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang apa pancen sliramu wis ra kelingan apa lali apa pancen wis ra ngerti saktenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis sing semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku matur Matur suwun nuwun, Pak Dede. dulur saking wetan pangapunten Pak Warsono asik Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku sambat karo sapa Asuwun rino lan wengi muga-muga bengi ngijabahi sokapan anggonku bali bisa kumpul kaya ing wingi asik
Jangan punya pimpinan Mas Gembok Angin sadroning atiku Nalika sliramu ninggal aku Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Dasuwun dina lan wengi moga-moga Gusti sekapan bisa kumpul kaya bablas prawan tau nono widanono tak teni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae piye iki terus ke ora iki ojo lali paweling bablaske perahu layar Mas Gembok yang karena taruna cewekmu si cewek-cewek wis disawer seket langsung menang pisan ketemu wong ayu dadi ati rinten siang dalu asik Mbak Reni Nirgoyai segoro Peng adimu Menengi lewong ngati kalangan kami abot ayo Mbak Reni abot alakoni tenan Ini Pak Bayan. Kinurban Paraga. Sabdo Padita Ratu Nabu Yoi Iku Gusti Minangi Atan bisa Atan hatiku Ayo Mbak Reni dilanjut Mbak Reni Adik
Mas Febri. Tidak bisa.